tuku jeruk entuk ora, Dik? Oleh. Jeruk sing ndi? Dasar bakuli ayu. Kenalan itu gak, Dik? Angsal, Mas. Jenenge sapa? Nami kula entrok. Aku rok tak iso diwarai. Cak ayu, aku tuku jeruke sak kilo iki pira regane? 50.000 Mas, iki sak kilone. Harga sing tuku demoki bakule. Apa entuk, Dik? Tak tiliki dhisik. Ora kuat aku selak milih. Entuk bae Mas, sampeyan tiliki. Sak bakule aku siap pateni. Jeruk mudik pancen yo manis tenan. Tak onceki kuning semu abang. Yen ngono Mas, gak usah kok bayar. Paton sampeyan gelem tape pacar. Jeruk mudik tak sawang gundi tenan. Pancen Sansaya bakule gugah hati. jerukku Mas, pacane ya gedhi. Iki ngono jenenge jeruk Bali. Yalah jeruk Bali to. Taun jane ya Mas ya. Wah jerukmu abang. Sawangen to, ora kok ora kuning iki. Iya. Lah kok semu coklat. Iki ora jeruk nyonya. Jeruknya. Jeruk nyonya iki ora kuning tapi semu coklat. Iya iya. Terus ora pati gede. Isine memes. Cak ayu, Iya Mas. aku tuku jeruk Ora sah tuku tak nei. sak kilo iki pira regane? 50.000 Mas, iki sak kilone. Marga sing tuku demoki bakule. Apa entuk, Dik? Tak tiliki dhisik. Ora betah aku selak milih. Entuk bae Mas, sampeyan tiliki. Sak bakule aku siap ladeni. Jeruk Dik pancen yo manis tenan. Tak onceki kuning semu abang. Yen ngono Mas, gak usah dibayar. Watona sampeyan gelem tape pacar. Jeruk mudik tak sawang pancen gedhi. Ya pancen Bakule sansaya gugah hati.